Mimine Satria, Mimine Satria, Mimine Satria, wong geblek dewe. Mimine Satria, Mimine Satria. Kelingan ning waktu zaman semana, dodok loro bari guyonan Bos Dharma Ayu, najan bloli Bos Dharma Ayu, gerabakan bodol ya kangen wonge Dharma Ayu, sing duwe gerabakan bodol wonge Dharma Ayu, sing duwe gerabakan bodol. Sekian sampean sing kabeh sejen, demen sampean nok sapian sayang, najan bloli nok sopian, nok sopian cantik nok sopian, karena cinta nok sopian wonge Dharma Ayu, sing duwe gerabakan bodol, sing duwe gerabakan bodol wonge Dharma Ayu. Iya manggaan Bos Dharma Ayu, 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 wong Dharma Ayu, Bunda Akila ayah Akila, Bos Dharma Ayu, Bos Dharma Ayu, Bos Dharma Ayu. Percuma pengen janji yen gawe larani ngati mimie inara, sekian wis nyata mimie inara dusta, mimie inara wong tambi, mimie inara nara ringkyu, mimie inara kula ora percaya senajan inara sumpah, mimi inara bokat kaya sing dingin Mama Igian, Mama Igian, karena cinta. Dari siapa ini Mama? Aduh kecewa Bunda Neo, sekian Bunda Neo sampean ayah Rena, jangan dikola yang kau dinginkan kayak bengin nok atin, aduh nok etin, nok etin sayang Bunda Neo, nok etin eman, nok etin sayang Bunda Neo. Bos Andri TV Tararekyo, nok Sati, nok Sati, nok Sati, nok Sati, nok Sati, nok Uut, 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 nok Uut. Percuma pengen janji nasi goreng larani ngati nasi goreng, ya nasi goreng, nasi digoreng-goreng. Ya sing duwe nasi goreng Bunda Neo, Bos Andri TV, kula ora percaya nok jati senajan nok jati sumpah, nok jati sayang bokat kaya sing dingin Mama Igian, Mama Gian.
Rambi Mimie Inara sing duwe gerabagan bodol wonge Dharma Ayu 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 gerabagannya bodol wonge Dharma Ayu tapi laris akeh duite kasuwun